Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Hani Hikmah Pemirsa. Iki mak ya ben delok parine sawah jere rubuh piye rupane. Pak e ngarit. Golek wong urung entuk piye yo. Ngantekan buka ngantek gak kelu mangan perkara pari. Ya Allah, kok koyo ngene yo. Dadi wong tani iki susah. Apa jere kok tak kon golek wong dos sering sering golek kombi ngantek gak traweh wong iki kombi blower jere sene seminggu ngkas lak ya bosok leh parine wis ki aku tak anu TV ning sawah sik kaya rupane parine ayo kita bang ngene wong-wong wis gak rubah wong sing ngene mak e kalau rubah kalau wah keklek ini leh oh rubah koyo ngono kae buk kalau gak ketok buk koyo ngono kae parine. Iye, ngono aku nak matane. Terus kudu kon piye ngono aku salah. Dile pemirsa pari dong ini iki lho. Ing gone Mbah Tro iki. Sing gone mak ngatem iki lho. Allah kuwi. Nek bengi wis gak kolu sak sahur sak dik buka wis gak. Ubah kabeh sak menoh kae lho. Liatin lah. Ya Allah Gusti, kaya ngono iki lho. Kangelane wong tani iki. Ya Allah, ya Rabbi. Golek wong ora entuk-entuk. Ini kira koso pemirsa. Tenan. Sampai nangis. Gak iso turu. Perkara ngrasakno pari ngene iki, pari ini mak ngono kuwi. Blower jere seminggu kalau tukul kabeh no. Daya kaya sing ngadek sak muni. Kaya sak merono kaya pariku. Sing kaya wis entek ndek ingi kaya sing kaya wis di. Wis di kombi pemirsa sing kaya. Ngantek cara mono ngadek no wis bar ndek ingi. Dadi parine ngene iki. Nelongso ning ati. Sing kono malah buk trepes sok. Nek wong wedhus ngono tak desno pokok iki. Tak tak ubengane pemirsa yo. Wis ngontani ngene iki. Enek iki. Dijagakno. Nah, itu pemirsa ya. Kleru lah kunyuting kok yang dipotong Mbak Lipah. Nek ateng ini ya apik jane parine. Tapi yang jenenge wong urip ya sandungan kok terus ngono pemirsa mak iki. Sing kono bu tenanan ya. Gak ketok ndek mau aku nyuting kok nek kleru ya men dipotong Mbak Lipah. Ora ngantek mumbeng oleh-oleh ya Allah. Kaya apa leh Pak ngono. Apik tapi yang ini mang rubuh. Sak merono ngene kok ya kombi ndek iki kok ya gak iso ya sing ngatek. Jadi Pak dingkel-ingkel engko sing buk ngono. Ya Allah, wong edhos iki petra ya padha emoh kok. Jajal ora nek penggawean yo ngae. Ya Allah Gusti, ya Allah Gusti. Posoke senep mak e, pokoke. Aduh. Ya. Sing ngadek kapi, sing buk ngono kae. Pokoke meh seluruhnya buk iki. Wis kaya ki mang wis. Cek ngarep ngidul lho, Mbak. Pak ku wah. Ha. Ya sithik-sithik tapi, Pak. Wis Pak aku perono. Ya ya ndak. Berarti nggo warung bongkok ki? Iya. Ngeri deh. Ngeri, guys. Biasa nggo warung bongkok. Lah iya. Assalamualaikum warahmatullahi. Lah yo poso iki, Pak. Yo. Piye yo? Kok pundi, Bu? Kok Bu le, Mbah? Lah pripun? Pengen tas e, Bu. Lah nggih. Jenengan tek gak gelem melok ngarep teh, Di. Lah aku malah yo empeng-empengan kok yo. Mosok? Nggih jenengan ni? Yo, ya kalau. Oh, tunggale berarti. Tunggale. Tunggale yo, Di. Ya Allah, kadani ya. Aduh rubuh pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ning channel Hani Nikmah. Iki nusul ndelok wong. Do ngarit pari. Soale kene nang iki. Golek wong ngarit ora entuk. Domo. Rekoso Mbah Tris. Ayo foto, Dik. Panen apa, Mbah? Waduh. Mboten rubuh kene jenengan. Oh. Nggih. Lek iki lomboke lah nggih dicer, Mbah. Lombok.
Nah, setahun lagi mbok. Terus guys, kok bakalan tak lanjut nih kono yuk pemirsa. Inilah dalannya. Astagfirullah ya Robi. Mau wedok-wedok. Ya nek wong lanang. Sing gak dipergawean pokoknya gelem pemirsa. Nek sing dipergawean yo moh halung milahan. Wis tak delok sik rono. Tinggal mak ya moh tuh menggap monggo. Iki guys, ngene diran gak ubah pemirsa. Parine apik lho, rupane. Tapi yo mbuh sini. Sanek wong ngepong-ngepong lah ya, ya. Kide iki dadine gak ono pemirsa urung ngleh, terus ki mang ngleh. Dik bengi, dik ini. Marai goro-goro banjir. Astagfirullah. Mbekane. Mergo poso menggeh-menggeh mlaku iki dadine. Ya, Pak. Oleh wong pira, Pak? Aku gak nanggungan pemirsa. Gak nanggung, walah lho. Hari ini hampir semua iki pemirsa cemono lho. Rata delok. Hampir semua. Ngono ki Pak enek mulih yo. Kudu emosi ngono guys tak ngene. Wis Pak sabar, aku yo ngono pemirsa. Ojo mureng-mureng, sabar atine. Atine dipasno, pikirane dianokno ngono pemirsa. Ngono gak ngono. Wonge darahe naik terusan. Munggah. Munggah guys. Oh, wong wedok-wedok sing arep munggah neh kok malahan wedine loro neh malahan. Sing mbok iki tak ngono, guys. Gak iso iki dipombi. Wong kuwi wis ngene wong. Lho. Wis tak enten ning kene enak. Kayak namura. Halo pemirsa yo. Jiro lupat. Jiro lupat 56. 6 orang ibu-ibu. Timbang kayak nek pergawean gelem nek ibu-ibu nek bapak-bapak anu wi moh milih ngombi nek bengi wis tak tekoki sing ndak lampu. Kalau ngombi soalnya pegel ngene iki ngaret ngono pemirsa. Kayak wong jonan. Liane wis dadi anu nih kabeh. Nek sini ki apik, guys. Cuma yo kuwi kelemon, dadi ini ki roboh. Loh, yo. Ujian dari Allah ya, alhamdulillah kita syukur ya pokoknya ya pemirsa. Oh, kae. Sing biasane tandur yo, Nan. Paling menawa ngene, guys. Aku dikon tandur, gelem kok masuk dikon ngarit, moh menawa lho iki penawa. Gini Mbah Tro yo. Gini Mbah Tro guys. Sing gini Bayan Agus wis. Gini Pak Bayan yo wis, Pak Mudin yo wis kok wis kabeh donan. Karek gini dhewe tok iki. Nek jere wong-wong parine apik cuma yo kuwi rubuh. Omong. Nek gini wong-wong iki gak rubuh tapi apa jenenge? Slundepen mbah piye ngono aku dhewe yo gak mudeng pemirsa. Teletek iki mang. Gak nggo ngombe. Aku bayar arisan dulu. Arisannya jam 10. Ora ana kok ora ana sedo batak banget tetep yo rubuh nek pari. Entes iki.
iki nek kidul omah do gabuk. Ndak yo kan kuku kakane si rubuh ya to. Jenenge wong dhewe-dhewe alengane sing siji ora rubuh tapi nganu isine gabuk. Kula sing ngene dhewe iki nganu pemirsa. Mewantes tapi rubuh kena angin kena banjir. Wong wedok-wedok mas aku lanang-lanang. Wis sing tandur-tandur ning kene lho. Kuwi paling ini wonge. Eh timbang gak ndek pergawean menawa lho. Ngene sik. Paro piye engko entuk 6 sak aku telu kowe telu ngono kono kono aku. Sopo? Nek sepirah eh. Wedos. Yo. Wedos njuk paronan. Yo lha di paro cara-cara. Ndek ning ngarit apa ngedos entuk nang kono telu aku telu. Mesti san sak ngarite to. Iya nek ngedos ning ngedo. Nek ate iki tak bayar sing iki. Oh, maksudnya wonge. Wonge ngantang ngono. Kok kok kene ndak apa-apa ya? Jadi video ini setengah lanjutan. Kak. Kak. Lah terus, mau buat ndek iki? Tak buat pesan pemirsa. Nek nyuting mak e nganu molak-malik ora iso bingung aku. Lah tak gak ketok iki. Cungok ah, cungok. Lah kan aku dari Pak. Engko wonge ndelene lah wong. Enggak. Paling kuwi do ngene ngesakno wong tandur gelem mosok kongkon ngerit temoh menawa. Lah nek molek semira tak kon golek wonge tetep anu. Lah kok gak kaya ndek nane lah. Wonge tandur. Oh, cek tandur. Tak kongkon wonge cek tandur. Kono nek golek semira dari Pak Mbes yo entuk wong pro 6. Yo. Jadi beginilah pemirsa yo, alangan manusia itu beda-beda. Jadi ora mak etok sing anu, gak kowe tok mak, makane tak kandhani ora usah mbok pikir-pikirane. Tapi semuanya ora ombo kaya aku iki, liyane mok sithik-sithik. Lah tapi iki cara mono ki ombu cah ki. Lah tapi liyane sithik ki tapi isine wi keenek. Sing rubuh kene-kene ki isi is anu rubuh. Nek sing selain kene ogak salah haratan kene kono beluke banyak parunan ngono lho pemirsa tapi nek ngene iki yo trepese plek iki rubuh berarti wonge moh cara mono dibayar ngedos dibayar moh parunan apa piye engko nek parunan aku telu kowe telu ngono yo gak enak nang parine sit iya yo penak sing ngedos ya nek aku yo mbuh ora ikhlas lah nek aku lali yo. Alung dibayar ae lah. Engko ditambahi ngono. Lah iya iki kok nek wis dadi arep critan kabeh terus sampe kon ngedos wong kintalan sak kintal 50 apa piro. Larang lah gak popo. Mas teh cara 50 yo, swidak yo gak popo. Nek larang yo ora le. Nek 50. Kecuali nek sak ngarite iki larang. 100 apa 80 kuwi yo. Lah iki ngarite wis diretno kok. Yo 50 paling. Lah kae wong kae yo ngarite sisih kono kae. Yo ngene Pak Udin. Wong merahi Mbah Kem jeri ni. Mbah Kemi? Lah kok gak ndek iki kok gak Mbah Kemi? Lah kan aku golek kono wonge gedhe gak iso. Dadi aku yo golek selaine wonge. Berarti wonge wis mbok parani. Gak iso. Nek tak konaleni sik, tapi kok gak iso. Lah iki Pak Mbek sore golek Mbak sing tandur kuwi ya nah golek aku ngono. Entuk wong 6 yo. Dadi wong merahi wis ditawani guys gak iso donan. Terus lagi ngenali sik ndek ngenane tapi gak iso terus. Malah kak sapa lek Yahmi yo yo dek iki tak tari jadi bancaan wong ape bojone ngono. Ya wis. Mbah Tro kan arek dhewe sak idek kok, Mbah Tro. Sak idek opo sak kedok sing idel iki kabeh. Lah tapi kok gak dikombekno lek dek iki. Dalane renek. Masa mbok ngombe iki nek aratane sak idek gelem. Oh. Kecuali nek nggon kuwi ngadeg kabeh nggone Mbah Tro, nggone lek kan gelem. Nek mau saya tak ya rugi, wong ngombe ki mah tak dari aratane kudune entuk hektaran. Jane kan gandeng geret tambek ngene bayan aku sampe Pak Wo, Pak kuwi jane. Jane lho. Lah liwate endi lah nek jek nek serupa. Kena sete ya aku ki ya pemirsa ya keplanggrang pariku rubuh. Kulonku ku ya gak gelem garap kombi nenek sak itik emoh wonge. Masam gelem. Nek nggonku antarane kan 2 ton nenek. Lah nek nggone wong ku mok sekulan-sekulan iki. Tetep ya melok keplanggrang kaya aku. Tak kandhani kowe. Solikin luka ya kono melok. Ngono dadi nek nggonku ngadeg semuanya wis digantol ndek nginane. Nggonku ora ngadeg ya melok susah wong-wong kuwi. Marani santin tergelem budal kono. Ora ana. Iya. Sing ngendi? Ya, angel to. Dadi niki yo ngendeng-ngendeti karo nggonku. Kayaknya orang dewas. Apaan? Belum pernah? Besok tari. Nggak, nggak. Nggak, nggak. Nggak, nggak.
siji.